samar pamuring pambukane waro karing saking rakyat ya pindho pesate rasa jajilanat tenan we jebul ing papan kene kuwi mung semedi ganggu kelawan kamardikan apa kowe ora mangerteni kelawan sing duweni siswa budaya iki kalebu aku menungso kowe ora tata ora duweni sapa sita wis wani ganggu kelawan aku yen ora tak sirnakake kowe bakal bebayang tak kemah dadi tada kalau maju ada waduh panas
budaya. Anti aku kawujudan ngene iki merga jaman semono. Aku urip ing alam donya, kelakuanku sing ora tata. Perenggayanku mabuk, mendem nganti aku mati kaya ngene. Menungso, kowe kudu eling lan waspada. Aja nganti kowe tumindak sing kaya aku iki. Yen kowe nglakoni tumindak kaya aku, besok yen mati kowe dadi anak buahku. Aduh, waduh, waduh, waduh. Aduh. Apa ini? Iki piye? Wah, mbok ya sing kompak. Pak Bu sedaya warga Mantingan Tengah dipun tepangaken kula nika namine Sastra Bu. Kula niki ngene-ngene ketoprak siswa budaya. Nek mboten enten kula mboten laris Bu. Asemane kurang ajar. Kabeh kanca-kancaku malah padha minggat ora kuat mergo ning papan kene ana menungso sing lagi wae talak brata. Yen iki ora tak keprok, ora tak pateni, wah cilaka. Kancaku padha minggat ora duwe omah. Titeni kowe. Koweprok cengenung modiar kowe. Iya. Waduh, kurang ajar. Jebule wong iki sakti. Asemane dialeni pisang kas wae. 1 2 iya. Waduh, kurang ajar. Waduh. Kurang ajar asemane. Waduh, ketito wadah. Kurang ajar. Jajilanat jim iblis tunggalku kowe. Kancaku wis padha melayu mergo kalah karo kowe. Nanging yen siji iki kalebu aku, ora bakal kalah mung trimo kowe. Titeni kowe. Ketok gulumu, tugel siramu, swaduk. Dadi anak buahku kowe. Titeni lho, diacoke gulune. Iya. Waduh. Kurang ajar. Koseke. Bar tinggo blandong kok ora tedas, kurang ajar. Pisan kas wae. Iya. Waduh, panas. Enak-enak nggonku turu, aku wis ngipi, sing tak senengi kok malah ana sing ganggu. Kurang ajar. Hawane panase kaya ngene, tenane jebul ana menungsa sing ora tata. Kurang ajar nganti kancaku padha kepelayu merga kowe. Ning aku iki senajan rupaku ala ning aku ratu-ratune jin setan perayangan. Tak diaglak modiar kowe. Waduh.
saking wraking kok babar pisan. Renggono aku sing teko. Sugero. Sugero Renggono. Mestine kowe ngerti panggung sangga bono iki kuwi papan gresik mung kanggo nindakake lagu suci. Ingsun durung entuk wangsit ndadak kesaru tekan nanti aja nganti bebingungan penggawe sun luwih becik. Ayo, ketokno wateng satriamu bukaan kedok. Tanpa guru aku buka kedok. Ngetokne satriamu. Mung aku milik ning. Aja mbok ambali meneh nggonmu mumpen semet. Apa meneh kowe ngandhake papan iki papan suci. Renggono. Eling kowe dadi ratu, dewatakku ratu-ratu. Kowe duwe kuwasa nanging kowe kumawas. Apa sebab? Menungso sing ora ngerti dosa perkara kencang kimbul ing perkara nanging ya kene mbok lebokake ing pakunjaran. Apa sebab? Ya, ditakonmu tak wangsu. Sebabnya apa? Kok nganti Kakang Ageng Gajah Sura tak perpidana? Mergo dheweke merdekakno meneh ing bumi Bangkiru nganggo dalan wani tumindak nyidra. Sifat kandeloro naga sadra sabu inten. Ya kuwi kuwi Gajah Sura. Luput leru pandak wong. Gajah Sura kae menungso kang jujur. Bekti marang Bendoro. Yen kowe ndakpo Gajah Sura nyolong aran pusaka Nagasasra lan sabu inten. Leru lan luput. Ya kene ngono. Sawang sak tenane. Loh. Aku rasa aman. Yen sifat kandel kuwi kagungan bawungan. Yen nyata-nyata kowe wong sing resik. Yen nyata-nyata wong kang budi luhur. Ayo. Mari kita kongsoan. Puter pek. Durung ditiwancine Nagasasra sabu inten balu ning tangan. Baline Nagasasra sabu inten. Sing nggawa rariya menungso kang nganggo sandangan sarulurik. Sumping kembang mlathi. Cukup. Apa? Sing luput ah. Ratu Pramunas. Prajurit. Aku ngersake rawuh Kakang Gasura. Kakang Ageng Gajah Sura. Kula wonten dawuh kan. Semune ndika kopi sirawipun kan. Kaget raos sing manak
eco kapico mapan ing pakunjaran kadadak wonten dhatengipun Prabu. Kula katimbalan maraksuan ngersanipun Kanjeng Sultan. Saderengipun kula ngaturaken sembah kinarya pepingkut. Kula tampi Kakang. Namung dumawa kosok wangsul salantaling kagem dika Kakang Kijasura. Sanget anggen kawula nampi mugi ndadosaken kegiatanipun manah kula Kanjeng. Kula katimbalan maraksuan ngersanipun Kanjeng Sultan Trenggono. Menapa badhe nambahi anggen kala mapan ing pakunjaran jalaran menawi kula dipun anggep lepak. Sanes ingin kukersake Kang. Mila ngaos ndika kula piji rawuh iku. Wonten satunggaling atur kagem ageng Gajah Sura. Lajeng wonten menapa Kakang? Raos sing malah kirang trima. Ketang ndika ingin kula dakwa tumindak candha budi. Sehingga kula mangke ing panggung sangga kuwana meminta mugi enggal itu pepadang saking sang Gusti Kengwa kuwaos. Dereng pikantuk wisik kadadak wonten jugipun tiyang winati. Piyambakipun asing ngundung anak kula. Kula satunggaling pangasulgari kirang adil tur kirang saksama. Sinareng ngaten Kakang, piyambakipun ngaturaken sifat kandel naga sasa dasapunika dados sampeyan mboten lepat ndika mboten salah. Mila Kakang kaliyan menika Kakang Gajasura uwal saking Narapidana. Uwal saking Kanjeng Sultan. Rikala ing Pradata boten kirang-kirang agen kawula mawon. Menawi kula boten badhe melekaken pintuah dalem naga sastra dalah sapunika ewon. Pradata tetep mutusaken Gajah Sura nampi pidana laminipun kalih dosa tamu. Kanjeng saderengipun kula nelakaken gumpanuwun menawi wekdal menika wal saking Narapidana. Kanjeng Sultan sinau saka wal saking Narapidana. Nanging jejering kula menika kawula ing Demak Bintara tetep kula badhe budidaya. Sinten tiyang ingkang kumawani nyidra pintuah dalem naga syukur alhamdulillah. Kakang sampeyan kuwi mung padha menusane. Ning dratatipun piyambak-piyambak. Ketang punika satunggaling Amir Mukminin, satunggaling pangarsaning pamungsuh lumrah. Lali luput menika dados saling lho Kakang. Sepinten Agripa kula ndika kula dumlepat umpam. Wanti-wanti dawuh kula lan ndika ampun ngaos kendhap muga dibebatu nggih maksudipun sipakan kula Kakang. Sinaosa Kanjeng Sultan boten dawuh. Tetep kula badhe Kanjeng Sultan. Oh, nggih, nuwun. Leres sakmenika kula sampun wal saking Narapidana. Menawi wonten kepaling kula badhe wangsul ing banyu. Sampun ngantos dados pangawanipun kula warga wonten ing banyu. Kula namung dari sumkundur Kakang Gajasura monggo-monggo. Kepareng